Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahudun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala arwahi abihi min al-syahid wa sallam Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babut tasi'u tawi iki bab kang kaping 9. Sudah masuk bab ke-9. Kitab niki ada 10 bab, berarti 9 10 hatam. Fi kitabatil Qur'ani ing dalem jelasno ing dalem perkara masalah nulis Al-Qur'an. Wa ikramil mushafi lan mulyakno mushaf, nggih. Nulis Al-Qur'an kale mulyakno mushaf. Mushaf niku pundi? Mushaf nggih Qur'ane jenengan niku sing pun dadi lembaran-lembaran niku sing wis dadi sak buku niku jenenge mushaf nggih. Mushaf Al-Qur'an. I'lam rawsira anal Qur'an al-aziza, sak temene Qur'an aziz iku kana ana apa Al-Qur'an iku muallafan dan susun. Fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem mongsone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alama ing atase perkara huwa kang utawi ma iku fil masahifi ing dalem pira-pira mushaf al yauma ing dalem ikilah dina. Dadi susunane Quran nggih. Susunane Quran mulai zaman Kanjeng Nabi sampai samangken iku sama. Dadi susunan yang ada pada napa zaman Kanjeng Nabi kali zaman sak mangkin sing sampean tingali sak mangkin sing sampean maca sak mangkin sing jenengan apal walakin lam yakun majmu'an fi mushafin walakin balik tetapi lam yakun ora ana apa Al-Qur'anu iku majmu'an dan kumpulno fi mushafin ing dalem suci mushaf nggih. Dadi zamane Kanjeng Nabi niku mboten enten dasikan kertas model ngeten iki. Terus Quran niku mboten kok nggih disusun model rapi kados samangken mboten. Zaman sing Kanjeng Nabi ada wahyu turun langsung tulis. Ana sing sahabat napa Zaid bin Sabit niku cara sakmangken sekretaris Kanjeng Nabi. Niku bagian nulis wahyu. Jadi nulisnya nggih teng alat dan media yang ada. Kulit, kemudian tulang ya. Tulang itu kan gede, tulang napa meneng tulange napa jeneng unta kan gede. Lek tulange pitik kan gak kena ditulisi ngoten. Jadi tulang terus napa jenenge kulit, mayoritas teng kulit, teng kayu-kayu, teng papan kayu niku. Papan kayu ngoten. Kulit terus teng papan kayu niku ditulis. Kemudian disimpan. Karena Quran kan turunnya ndak langsung geradakan sak ngenten mboten. Dadi per ayat, kadang per surat. Beberapa ayat turun ngoten. Terus balkana mahfudhon fi suduril rijali. Di samping itu Al-Qur'an juga tersimpan dihafalkan fi suduril rijali pada dodo-dodone menungso. Maksudnya para wong lanang ngoten nggih. Dadi Quran niku di samping disusun, ditulis di kulit-kulit, di gerabah-gerabah, di napa jenenge kayu-kayu niku juga dihafalkan oleh orang Islam nggih. Mergo nggih mboten enten tulisan niku dadi Kanjeng Nabi angsal wahyu kemudian disampaikan, kemudian dihafalkan ngoten. Nggih, fakana mongko ana sapa tawaifu pira pandan, ada beberapa kelompok minas sahabati saking sahabat iku yahfadzunahu ngapalno sapa sahabat ing Al-Qur'an kullahu ing sekabehe Quran nggih. Ada sahabat yang hafal 30 juz ada.
Wa tawaifu lan pira-pira kelompok yahfadzunahu kang apal sapa tawaif ab'adon ing pira-pira bagian minhu saking Quran. Ada yang hanya hafal beberapa bagian saja nggih. Awak dhewe termasuk sing apal kabeh napa apal sebagian? Nggih. Sebagian kecil napa sebagian besar? Sebagian kecil. Nggih, dadi Quran iku kabeh terus dibagi. Bagian ana bagian besar, bagian kecil. Alhamdulillah awake dhewe masuk sing bagian bagian besar, bagian kecil. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Wong zamane Kanjeng Nabi mawon tidak semua orang hafal Quran. Nggih, riwayat niku Sayyidina Umar niku mboten. Sayyidina Umar niku mboten hafal Quran. Jadi hanya beberapa orang-orang tertentu yang hafal Al-Qur'an. Zamane Kanjeng Nabi. Dadi cara sak mangke niku gak patek akeh sing hafal Quran niku ya gak masalah ngoten. Contone ono ngoten. Zamane Kanjeng Nabi mawon tidak semuanya hafal. Mergo ngeten. Kenapa kok banyak meskipun hidup pada zaman Nabi banyak sahabat yang ndak hafal? Satu, ketika turun ayat niku memang tidak ada waktu untuk menghafal. Contoh ono ayat perang. Nggih, wa qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah ngoten. Ayat perang, ayat perintah perang. Durung diapalno kudu langsung siap-siap perang, nggih. Dadi gak diapalno ngoten. Gak diapalno. Dadi ada ayat perintah perang langsung umat Islam siap-siap perang yang persiapannya membutuhkan beberapa bulan. Persiapan perang kan lama ngoten. Nah, makane tirose para sahabat niku ngenyek para boten ngenyek ya. Jawab tabiin kan generasi setelah sahabat itu banyak yang hafal Quran. Terus jarine tabiin niku, kenapa kok Anda tidak hafal Quran? Terus jarine jawab sahabat, iya kami itu sebelum menghafalkan itu sudah melakukan. Kalau kalian kan menghafalkan dulu belum tentu melakukan. Kalau kami dulu zaman Nabi melakukan dulu baru menghafal. Tadi ayat perang turun, perang sik, apale kari ngoten. Dadi keunggulannya sahabat niku ngoten. Dadi turun satu ayat diamalkan, baru dihafal. Nggih, alhamdulillah lek ana sing langsung hafal, alhamdulillah lah ngoten. Tapi yang jelas para sahabat ada ayat turun, ayat perang, ayat tentang napa jenenge miras, ayat tentang niku diamalkan dulu baru kemudian hafal. Ngoten. Lah awak dhewe kan mboten ngapalno sik, ngamalno keri. Nggih. Kaya kula ngene kan ya kurang karo kan iso ngamalno kabeh sing teng jero Quran ngoten. Pun. Falamma kana mongko semangsane tinemu nggih. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa zamanu Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, zamane Khalifah Abu Bakar. Wa qutilalan den pateni sapa kathirun akeh min hamalatil Qur'ani saking wong-wong kang hafal Quran. Khofa mongko wedi sapa Abu Bakar mautahum ing matine hamalatul Quran. Wah tilafaman lan beda-bedane wong ba'dahum kan sakwise hamalatul Quran fihi ing dalam Quran pun. Setelah zaman Kanjeng Nabi sedo ya, zaman Kanjeng Nabi sedo kemudian diganti oleh Abu Bakar. Nah, zaman Abu Bakar niku sudah jadi master Quran, jadi napa jenenge? Susunan niku sudah disusun. Kali Kanjeng Nabi sudah disusun kemudian ditaruh ada napa mboten ditaruh berserakan. Zaman Kanjeng masih berserakan, kemudian nanti dikumpulkan kembali. Kemudian zaman Abu Bakar banyak orang-orang yang hafal Quran ini perang khususnya perang Yamamah. Perang Yamamah itu memerangi orang-orang yang tidak mau membayar zakat. Orang-orang yang tidak mau membayar zakat sepeninggal Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi wong mang gelem bayar zakat. Kanjeng Nabi sedo ndak mau bayar zakat. Akhirnya diperangi oleh Abu Bakar. Nah ini dalam perang Yamamah ini banyak orang-orang hafal Quran sekiranya aja 70 lah, 70 ngoten. Zaman singen 70 nggih kathah. 70 hafal Quran niku sedo. Nah, Abu Bakar wedi, engko iki Quran yo apa piye carane engko. Moro-moro Quran beda ngono. Kemudian fastasyara ashabatu radhiyallahu anhum fi jamihi fi mushafin fa asyaru bidzalika fakatabu fi mushafin wa ja'aluhu fi baiti Hafsata ummul mukminin radhiyallahu anhu. Pun singkat cerita kemudian niki lek sing belajar ilmu Al-Qur'an niku
familiar kisah niki. Jadi setelah banyak penghafal Quran sedo, Sayyidina Umar usul Abu Bakar, iki kan wong ngapal Quran akeh sing sedo. Piye lek Quran niku dikumpulno, didadekno siji, disimpen ngoten. Cek Quran iki gak ilang. Quran iki gak ilang ngoten. Pertama Abu Bakar mboten purun. Ndak. Loh, apa enggak? Rasulullah gak ngumpulno, mosok aku ate ngelakoni apa yang tidak dilakukan Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi gak ngongkon, Kanjeng Nabi gak ngelakokno. Kok saiki aku kate ngumpulno Quran dadekno siji ngoten. Enggak gelem ngoten. Terus Sayyidina Umar kista, ini demi insyaallah apik, demi Islam. Akhirnya kemudian Sayyidina Abu Bakar setuju, kemudian dicari orang-orang yang punya catatan, orang-orang yang punya hafalan Quran dikumpulkan kongkon setor nang sing jenenge Zaid bin Sabit. Sekretaris Zaid bin Sabit kan apal. Zaid bin Sabit apal, kemudian dicek. Endi awakmu tau nate ngoten, didelok catatane. Oh iki Quran. Kan kadang catatan niku mboten kok mek Quran tok, ada keterangan oh Nabi menjelaskan ayat ini seperti ini ngoten. Dadi disortir ambek jenenge Zaid bin Sabit ngoten. Dadi sortir. Oh iki duduk Quran, duduk gak masuk. Akhirnya sampai terkumpul satu, jadi satu file. Kemudian ambek Sayyidina Abu Bakar dititipno napa jenenge? Sayyidina Abu Bakar sedo ya, Abu Bakar sedo, kemudian teng Sayyidina Umar. Nah niku wau kan sudah jadi satu file. Nah zaman Sayyidina Umar niku kumpulan Quran niku dititipno teng Hafsah niki garwane Kanjeng Nabi sekaligus putrine Umar. Dadi Umar niku kanca ya mara tuwa, padha mbek Abu Bakar. Abu Bakar nggih sahabat ya mara tuwa. Sayyidina Ali sahabat ya mantu. Nggih, dadi ana wong rabi anake kancane biasa. Ngoten nggih. Nah, ngoten. Dadi dititipno teng Hafsah, kemudian zaman Sayyidina Umar itu tidak ada lagi perihal Quran itu karena fokus perluasan Islam ngoten zaman Sayyidina Umar. Sampai tutuk Syam barang, sampai tutuk Persia. Zamannya Sayyidina Umar ngoten. Pun. Kemudian Sayyidina Umar sedo diganti Sayyidina Utsman ngoten. Falamma kana fi zamani Utsman radhiyallahu anhu wa intashara al-Islam khafa Utsmanu wuqu' al-ikhtilafi al-muaddi ila talqi syai'in min al-Qur'an aw ziyadati fihi fanasakha min dhalikal majmu' alladhi 'indi Hafsah alladhi ajma'at sahabatu alaihi masahifa pun. Nah niki singkat cerita zamane Sayyidina Utsman niku ya banyak perang di satu sisi, kemudian karena Islam sudah luas, pasukan perangnya banyak dari kabilah ini, dari negara ini, dari kota ini. Lah cara mengucapkan Qur'annya beda. Terus pengkerengan, gak wacananku sing bener, gak wacananku sing bener. Akhirnya Sayyidina Utsman punya inisiatif file yang ada di Hafsah tadi nggih disalin ditulis ulang, kemudian dikirimkan ke beberapa negara untuk diajarkan agar tidak terjadi lagi perselisihan tentang cara baca Al-Qur'an ngoten. Niki cerita bab qiraat mengke ngoten. Singkat-singkat mawon ngoten. Nah, setelah itu disalin menjadi beberapa salinan, dikirimkan beberapa negara Islam. Wa ba'atha biha ilal buldani wa amara bittilafi ma khalafa. Dan Sayyidina Sayyidina Utsman memerintahkan untuk membakar salinan-salinan yang milik pribadi. Nggih. Dadi Sayyidina Ali niku punya Quran pribadi. Jadi Sayyidina Ali niku punya catatan Quran pribadi. Zaman Kanjeng Nabi tasik sugeng niku Sayyidina Ali punya nyatet gambar. Oh Quran iki. Jadi Sayyidina Utsman agar ini tidak kisruh maneng, kemudian yang selain yang ada di Sayyidina Utsman, yang lainnya harus dibakar, dihancurkan agar tidak terjadi perselisihan. Kata Sayyidina Ali enggak ada. Abdullah bin Mas'ud enggak ada. Nah niku makane jenenge
Abdullah bin Asun niku rada kali Sayyidina Ali niku rada mangkel niku. Ada sedikit tidak terima karena catatan pribadinya di Sayyidina Utsman yang sana Sayyidina Ali. Jadi ngoten. Jadi Abdullah bin Mas'ud niku kali Sayyidina Utsman rada nggih mboten enak lah. Mergo catatan pribadine niku dihancurkan niku mau, dibakar. Nggih. Tapi nggih demi kepentingan Islam ngoten. Wa kana fi'luhu hadza bittifaqin minhu. Dan ini pensalinan ini menjadi satu, disamakan semuanya, cara bacanya, penulisannya disamakan, makanya tadi ilmu jenenge Rasm Utsmani pun. Nah, ini mendapat kesepakatan dari Sayyidina Utsman, kemudian wamin Aliin, dan dari Sayyidina Ali, wasairi sahabati, dan dari mayoritas sahabat yang lain itu sudah menyetujui gagasan Utsman agar Quran dijadikan satu, ngoten, cara bacanya satu, tulisannya satu, ngoten pun. Wa innama lam yajma'hun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi mushafin wahidin ing dalam mushaf siji lama 5 krana perkara kana kang ana apa mah iku ya tawaqqu tumiba ngoten nggih. Dadi arep sinten Kanjeng Nabi min ziyadatihi saking tambahane Quran wa naskhi ba'dil matsluwi lan nasah sebagian ayat-ayat kang den waca walam yazal lan ora gingsil-gingsil apa dzalika tawatu mengkono-mengkono arep-arep ila wafatihi sampai wafate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma amina mongko tatkalane wis aman sapa Abu Bakar wasailu ashabihi lan sekarine sahabate Kanjeng Nabi dzalika tawaqqu'ing mengkono-mengkono penambahan utawa arep-arep niku waqtadot lan natrapi menuntut apa al maslahatu kemaslahatane umat jam'ahu ing ngumpulno Quran fa'aluhu mongko ngelakoni sapa sahabat hu ing Jam'un radhiyallahu anhu pun. Atas apa kok zamane Kanjeng Nabi tidak kemudian dijadikan satu? Karena Kanjeng Nabi niku masih berharap kok lek ono ayat mudhun maneh. Lek iki ayat iki kemudian dinasah, hukumnya dinasah. Tadi tidak dijadikan satu karena Kanjeng Nabi masih berkeyakinan nanti akan ada ayat yang turun lagi ngoten. Setelah Kanjeng Nabi wafat kan tidak ada wahyu turun. Tadi selesai sudah Al-Quran selesai batu kemudian dijadikan satu, dan ini juga demi kemaslahatan orang Islam gitu. Nah, barokah awak dhewe niku, nah niku Quran yang sampai kepada kita niku dengan niki pun Al-Quran ataupun mushaf yang disepakati seluruh umat Islam sedunia. Meskipun mushaf Quran niki nggih cara baca kita kan cuma satu riwayat. Sinten? Melalui siapa? Imam Hafiz riwayat Imam Asim riwayat Hafiz, nggih. Imam Hasim riwayat Hafiz. Nah, padahal banyak lagi qiraat lain yang oleh Kanjeng Nabi niku di ACC. Apa di ACC iku? Disetujui, nggih, disetujui. Jadi Kanjeng Nabi niku zaman mudhun Al-Qur'an niku kan menggunakan lugat Quraisy. Cara gampangane lugat Pak Sari ngoten. Lugat Quraisy. Nah, terus Kanjeng Nabi njaluk supaya turun lagi cara baca yang lain ngoten. Jadi unzilal Qur'anu ala sab'ati ahrufin. Jadi Quran niku diturunkan dengan 7 huruf. 7 huruf niku maknane kata. Ana sing 7 cara baca, 7 dialek ngoten. Mangkane sing awak dhewe kan semerap ya cara baca Qur'anis ngeten iki ngoten. Padahal ada beberapa cara baca Quran yang lain yang sudah di-ACC oleh Nabi. Yang kita ndak tahu, yang kita ndak tahu. Makanya pisan-pisan belajar ngerti qiraat sab'a. Contoh ngeten mawon. Contoh paling gampang ngeten. Teng Fatihah. Teng Fatihah niku sing maos Maliki Yaumiddin. Nggih. Niku Imam Hafiz. Imam yang lainnya Imam Hafiz kali Hamzah lek mboten salah, membaca panjang lafaz Maliki Yaumiddin. Yang lain itu membaca pendek. Maliki Yaumiddin. Nah, niki semuanya di zaman Nabi ada dan Kanjeng Nabi ACC ngoten. Terus Fatihah malih teng lafaz sirat. Sirat, nggih. Awak dhewe lek ngomong sirat kan nggih. Sing belajar awak dhewe niku ambek meco ngoten.
si ngoten. Ngoten. Imam Ibnu Katsir mboten. Imam Ibnu Katsir si biasa kok sin. Siratal ngoten. Siratal ngoten. Siratal ngoten. Imam Hamzah kali Al-Kisai ismam zi. Ziratal ladzina an'amta alaihim. Zi. Alaihum la Imam Hamzah kali Kisai ini. Alaihum. Sanes alaihim. Zi. Nah, si kali zi. Nah, itu semuanya teng zaman Kanjeng Nabi angsal ngoten. Angsal di ACC Kanjeng Nabi. Nah, berhubung awak dhewe ngertine mek si ngoten. Si ngoten. Si. Terus ya murid-muridnya diajari nggih si. Engko lek waca sirat engko malah kaya sin ngoten. Tapi perlune cek ngerti nggih, cek ngerti ya kadang-kadang ya suruh si iku ya tahu dibenerno zaman Kanjeng Nabi. Sampai sak mangkin pun lek awak dhewe melok qiraate Imam Ibnu Katsir macane nggih sirat. Dadi jenengan seumpami ben napa jenenge umroh utawa haji kepethuk wong-wong sing daerah Imam Ibnu Katsir mereka maca siratal ladzina mboten masalah. Cara baca mereka memang seperti itu ngoten. Nah niku zirat nggih ngoten. Ziratal ladzina alaihum wonten sing maca alai lawat dhewe kan alaihim. Siratal ladzina an'amta alaihum. Wah iki Quran opo kok ngono lho. Lek gak tahu ngerti. Nah niku Quran niku ngoten. Lek gak wong sing ahli Quran niku pun dadi intine sejarah singkate ngoten nggih. Sejarah singkat pengkodifikasian lek napa istilah teng kampus niku pengkodifikasian. Dadi Quran dijadikan satu mushaf. Dadi prosesnya mulai zamannya sinten Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Zaman Sayyidina Ali sudah ndak ada pun. Nah niku nanti mangke bersinggungan langsung dengan ilmu jenenge ilmu qiraah sab'ah. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.